Kinurmatan kanthi ladrang Gajah Indra kalajengaken gending pakurmatan munggang Bupati Pacitan Kanjeng Raden Tumenggung Indrata Nurbayu-Aji Reksa Nagara saha garwa dalem Ibu Evi Suraningsih miyos saking dalem ageng Raden Tumenggung Surya Hamicakra ingkang kadheraken Forkopimda Kabupaten Pacitan arsa siniwaka sangyaning para tamu sinedahan pangemban pangbating praja nayaka saha satriyaning praja Kabupaten Pacitan. Kanthi nedya anggelar pengetan ambal warsa kaping 280 kanthi asesanti Pacitan Sumandang Nugroho. Mugi tansah Sumandang Nugroho pangarsolan kawulane Pacitan kang satuhu gemaripah lan loji nawi Sugeng mengeti ambal warsa kaping 280 Kabupaten Pacitan Dirgahayu Kabupaten Pacitan Pacitan Sumandang Nugroho